Lah iya. Ngene iki biyen ana kakakku bakul sambel masak ya enak-enak. Ono sate, ono gulai, ono rawon. Niki kakakku bakul sambel saiki ora mulih. Atang-atang dhewe. Ono es sego ya diteng sego tok iki. Ketok lalah, sing penting mangan daripada ora mangan. Tapi alhamdulillah sik duwe sego. Ning jaba kono akeh wong-wong sing golek mangan wae ora iso, awak dhewe sik iso mangan. Alhamdulillah ya Allah. Matur suwun. Katekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji dalan nyuwun ridhone Gusti. Alhamdulillah masih saite iso tak bagi-bagine tanggaku ja. Seiso sedekah muga-muga berkah. Muga-muga barokah kanggo keluargane adike bakul sambel iki. Mesakno cah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sopo cah celok-celok iki? Gak ngerti wong adang to piye. Waalaikumsalam. Ya le, sik ngempakno sego. Nanti wong iki. Ya. Waduh, sopo to isuk-isuk kok wis rene iki? Sudah mateng. Ya le, sik. Sopo cah iki? Isuk wis rene. Lek men, kok iso lek men? Monggo mlebet pinara. Iya. Ora, aku mau sedelok wae iki, Mbul. Wonten apa lek men? Iki lho. Ana saithik rejeki. Mas yo gak sepiro ya muga-muga barokah kanggo awakmu karo adik-adikmu. Iki diterima. Nggih. Matur suwun lek men, ngrepoti jenengan mawon lek men. Iya Bol, podo-podo, wis podo ae wong Gus, saling membantu. Ora sing ngono, nah, kakak bakul sambel kae nandi. Oh iya lek men. Winginane iku kak bakul sambel ku ngonten arah ngetan. Lah terus kabar-kabar sing tak krungu iku jarene kak bakul sambel iku kesedot ula lek men. Nah terus kru-krune barang ki ora ana kabar bodho ndi lek men. Oh alah Ger, ya sing sabar, sing ikhlas. Tak dongakno muga-muga ndang cepet balik, cepet kumpul karo keluarga maneh. Nggih lek men, matur suwun. Amin lek men, amin. Muga-muga ndang balik maneh lek men. Oh ya wis Ger nek ngono, lek men tak balik ya. Ku lho, macane lek men urung tak pakani. Walah, iso-iso lek men. Nggih, matur suwun lek men. Aduh. Wis matur suwun iki. Matur suwun. Hati-hati lek men. Oh ya, wis ya. Wis padha-padha. Duh. Wo apa kardine kono kae? Di, lek men. Wo apa di? Iki lho lek men. Apa nyalon petinggi? Dia ora mampu nyalon petinggi di. Sopo sing pemilih? Iki lho lek men ketake kok cocok. Ya pas wae awak dhewe butuh iki. Lah iya. Lah dhuwitmu kok akeh men di?
mari ngepet kon ndi di? Iki lho alhamdulillah winginane mari JP kakek merah lek men lho. Iki buktine. Bu, apa kadidi? Lah, pisan iki kok ketoke kok ana rumah dijual iki ya tepat to lek men. Lah emange JP kakek merah ku apa di? Iku lho lek men menyok sing dideplok terus dikei bumbu kacang karo gula terus digoreng. Iku jenenge JP kakek merah to, Di? Ya ora lho, Le. Iku mana jenenge jemblem. Oh, bocah kok ora pakan ula kono. Guyon Le, guyon. Guyon. Oh iya, Le. Lah sampean mari teko ndi, Le? Oh, iki lho, Di. Mari teko omahe bakul sambel. Ngeteri sembako. Sakno cah, iku lho adike dhewean, ora ana sing masakno di. Alah Le, omah kuwi lha apa to mbok teri sembako barang lho. Lah mengko mbok mangan apa Le di? Mangan watu lak ya wis padha wae to Le. Oh iya di. Awakmu iki lho di, kok pijer ngono ae karo tangganemu di. Mbok yo karo tangga ki sing apik, sing sareh. Wong kok jer ngono ae to di. Yo. Malah ceramah ning kene. Ya wis Di nek ngono. Aku tak balik sik. Lah ape nang Di to, Lek? Kok gugup temen makani macan. Ya wis Lek nek ngono, hati-hati. Janjane iki mustika apa lah? Mustika ngene kok kon goleki ning laut Pantura guruku iki. Padahal juga sepiro apik. Guruku ki encen wis piye? Awas guruku kapan ngongkon aku maneh wae, ora tau diopahi. Bayari mono cah. Ora bayari ra kosong. Le. Munggah sik. Corona perlu, Le. Aduh. Kok kayak suarane guruku? Duh. Diceluk mana ono apa lek guru iki? Hah. Yo sik. Guru iki. Awas kapan ngeprank aku maneh wae. Duh, guru. Wonten apa, Guru? Piye, Le? Tugasmu winginane lancar? Alhamdulillah, Guru, lancar, Guru. Aku berhasil melaksanakan tugasnya, Guru. Pinter. Kak sia-sia, Le. Guru ndadekne kowe muridku, Le. Oh, ya jelas yo, Guru. Kene, omahe kono. Ya wis, Le. Rene oleh. Guru ana tugas kanggo awakmu maneh, Le. Waduh, tugas apa maneh iku, Guru? Lah wong winane wae urung dibayari, Guru. Mosok sakit iki enak. Tugas maneh, Guru? Telepon, Guru. Elingo. Yen sing nulung iku gurumu. Sing nambani iku gurumu. Dudu wong liya. Aja kaken sambat. Eling oleh. Ya Guru ya. Ngono wae nesu ya. Terus saiki tugas apa, Guru? Kok sing penting aja abot-abot, Guru. Budal ning daerah pegunungan, Le. Nang desa Becok. Tegal Rejo urak-urak, Le. Lah napa nek Guru ning kono, Guru? Ning kono ana pusaka, Le. Sing iso gawe nambah ilmu nem karo gawe nyelametno wong-wong sing kurang piknik, Le. Waduh, Guru. Lah terus lokasi ini ke sebelah ndi, Guru? Wis, gampang, Le. Masalah kuwi. Sing penting awakmu budal dhisik, Le. Kok Guru share lokasi, Le. Oh, siap, Guru. Laksanakan, Guru. Tapi aja lali, Le. Hati-hati ya, Le. Soalnya bakal akeh nang kono para pendekar sing incer pusaka kuwi, Le. Alah.
Guruku yang mau omong tak, ora tau bayari pisan. Wah repot. Sangoni Pak Guru, kolo-kolo. Bengkel mana le awakmu le? Awak mau apa gelem? Tak gawe bento mana? Yo, tak budal-budal. Nesu. Ya wis, teng budal lo. Ya wis Guru nek ngono, aku nyuwun pamit. Mandungan nih Guru. Ya wis, hati-hati le. Berangkat toh, mulai selamat, budal selamat le. Oh, di murid orang di 13. Nanti aku iki. Aduh. Gone kok gunung-gunung ini. Nek barongan. Nek watu ketak. Duh. Wisata Kedung Semurup. Sela Mustika Desa Tegalrejo. Kecamatan Merak Ora Kabupaten Tuban. Guruku ki piye le? Gak genah belas sik. Masa aku kapan di-share kok mesti ning ngene tempat koyo ngene. Hah, guruku ki. Piye cah ki? Ya wis lah. Gak apa-apa wis. Manut guruku. Waduh. Gone iki ngatokno wong cah. Gone kok jurang-jurang ngene. Guruku nek kene iki kok ya ono sinyal wae lah guruku iki. Hah, kok ora sasar iki aku. Adem cah gone. Pemandangannya ya apik iki. Tapi kok jerune ngene. Iki glundung kok sida nyombek nyor iki cah. Lah kok nang topo? Tepak iki takoni iki. Wah, tepak iki takoni iki. Tepak iki jane mau gawe glangsing karo arek cah. Sukete akeh iki. Lek, ngapunten, derek tangklet. Tak apa? Sampean ngerti mbok dah official. Apa kuwi? Ora urus, ora kenal. Waduh, galak men Lek. Aku ape takok Lek. Apa bener ning kene iki gone Kedung Semurup? Ya, bener. Ana apa? Iki lho Lek. Aku dikongkon guruku mrene golek mustika Lek. Sampean gak ngerti Lek? Hah? Pusaka? Jajal golek ngisor kono lho. Oh, ning ngisor kono Lek. Ya, jajal golek kono. Oh iya. Oh, tapi aja lali. Komisiku 2,5%. Waduh. Kok komisi Lek? Aku ora dibayari guruku Lek kok. Aduh. Cek melas awakmu. Ya wis kono, budal kono. Isor kono lho. Ya. Matur suwun Lek. Jan-jane iki mau wong ta apa ya galak tenan. Ngomong apa? Lo kira aku ora krungu tapi. Ora Lek. Ora. Oh, topo bento. Topo kok njaluk komisi. Waduh, ki piye iki? Gone ambone kaya ngene. Aku dikongkon goleki mustika. Nondi iki nggonku aku goleki? Hah, repot guru iki kok njekno. Duh, guruku cah. Gak ngerti. Wayahe udan, wayahe grimis, panas kepanasan, kudan-kudanan. Tapi ora dibayari guruku iki. Nomomen nek guruku iki mau ditira pakat tok guruku kok. Endi iki dalan iki?
Apa nih gerumbul-gerumbul kono ya pusaka nih? Leren dhisik. Keselen. Guru ki pancen gak genah. Ki piye cah iki? Info teko guruku ya gak jelas. Terus peralatanku yo kurang memadai. Iki piye carane oleh mustika kuwi? Apa takon mau ngarit? Wong ngarit ini dhuwur kono. Piye carane oleh kemarani? Iki kudu jelajah dhewe ya aku. Gak apa-apa lah. Jajal golek dhewe. Ning ngisor-ngisor kono, menawa ana. Alah, ora kabeh. Guruku iki gak jelas anjekno. Lah kok jeru? Piye iki carane oleh medun? Iki monggo ora kakek guru sing ngongkon wah. Keplaur ya koyo ngene iki. Nyorone koyo ngene. Janjane mustika apa le? Guruku iki kok sampai ngongkon koyo ngene. Golek-golek. Apa nang gone wit-wit kae mustikane? Tonong kali kono kae. Gak apa-apa lah. Menawa ana belut listrik, tak golekane. Nyoro ya Allah. Waduh, tempatnya mato ngene. Cocok iki tempat wisata iki. Kedung Semurup iki. Ana empring. Ana wit nangka. Ki opo iki? Oh, iki digawe mancing. Ya. Mancing kok ning kene lah, nang Tegalan. Selah, penting mlaku-mlaku. Waduh, kok medun mana? Anjlok ti. Munggah medun. Iki gak kantrok ya aku. Sesuk nyuntekno ya bar cah iki. Wah, apik tenan gone. Masya Allah. Sipe, jajal ning kono menawa mustikane ning kono. Tenan ki badhe kono belut listrik iki. Segera aja, raup dhisik. Gek mau tangi turu rong raup. Apa iki?
Apa iki? Sandalku sampai pedot. Hah. Kok kaya ono sing aneh iki? Topiku sampai ceblok. Ono apa iki? Kowe mana itu? Apa ora bosen-bosen kowe tak kalahno? Hah? Kok mlete kowe saiki? Apa jalukmu saiki? Loh. Mestine aku sing takok. Apa kowe ning kene? Kowe ora perlu ngerti. Aku ning kene lha apa? Apa kowe gak ngerti? Ning kene iki panggonku. Gone markasku. Aku gak perlu ngerti kene nggon apa. Sing penting aku laksanakno tugasku. Kowe rasa coba-coba ngalang-alangi aku. Babati kowe. Oh, kowe ngajak geger gedean maneh? Duh, awakmu nantang maneh? Ora bosen-bosen awakmu tak kalahno. Oh, nek ngono trimo iki. Duh. Duh. Nanti kekuatanku. Neng kene iki ana ajian tundung perisai. Sing iso ngunci ilmu nem. Ilmu nem ora bakal iso mbok gawe nang kene. Ayo, apa kowe saiki? Duh, guru. Iki aku kudu piye, guru? Aku saiki ra iso ngetokno ilmuku, guru. Aduh, nang ngeprank aku aja nemen-nemen, guru. Rasakno saiki. Terima pembalasanku. Guru, tolong guru, aku digebel bolan guru. Warak permangan wong loro. Saiki ora ana presenter-presenteran. Ora ana sing ngangkon piknik saiki. Wis tak pangan. Saiki aku ayem. Mong wis padha kerja maneh, gak ana sing piknik.
Lur, abote ape konten gawe film mbok dak official. Pembalap motor cross baru. Lek, apa nanti lek? Laku. Alah, sepeda rusak kabeh bayaran YouTube rong metu. Oke lur, iki kontennya mbok dak official lur. Dem mlaku lur, part loro nih. Wes ape rilis lur. Tenang lur. Ojo lali lur, didelok. Dikei tanda like. Di komen lur. Di subscribe lur. Ngene iki lur lho. Abote gawe konten lur. Ngumbah sandak dhisik lur. Ya. Apa ngumpul ke? Aduh. Kowe ora perlu ngerti. Aku ning kene lho apa? Kowe ora usah coba-coba menghalangiku. Kalian kadek. Sik rokok kemana nanti parae. Dito. Dito. Entek maksudnya. Sadar aku nek entek.